Oh. Apa wae ning donya angger punya kaki, duwe sikil mesti iso mlayu. Mas, Apa? meja kursi ndek sikil ora? Duwe. Lah kok gak iso mlayu? Siap, bedegrek terus ning kono, gak mlayu iki meja kursi ya jajal. Sebab kursi meja kan benda mati. Oh, Mas yo duwe sikil nek benda mati enggak bisa mlayu. Apa ning donya? Angger benda mati gak iso mlayu. Sepeda motor benda mati apa benda hidup? Benda mati. Tapi kok playune banter. Lah dalah Iya. Sepeda motor benda mati. Lah sebabnya sepeda motor kan duwe mesin. Iya. Apa wae ning donya walaupun benda mati, nek enek mesine mesti iso mlayu karena ada mesin. Lah mesin jahit. Kenapa kok gak iso mlayu? Sebabnya apa? Sebabnya dipancal. Dadi apa wae angger mesin iku angger dipancal mesti mubeng. Mesti apa ning donya Angger dipancal mesti mubeng. Lah bojoku tak pancal kok malah minggat jajali. Ndek iki 2 minggu iki lho saya. Bojomu mbok pancal minggat lah apa wong bojomu mesine bosok